Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhane ngayal. Iki lagi dadi top wayang lho. Top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gurune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek minta tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dhek nendang sirangane ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulon Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora sore. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka.